para mangawawurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula para panjriting turangga hesti mimang dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit Kartomarma lan kowe Swatama kang minangka dadi wakil para Sata Kurawa kawruhanana kabeh ing ripalungguhan iki wa sing perembukan kang mapan ana ing setinggil negara Ngastina ya kuwi anak Angger Jaka Pitana nyuwun pirsa babakan pangimpen utawa pasupenan marang Ratu Mandura ya kuwi sinuwun Prabu Baladewa. Waduh paman. Sinuwun Prabu Duryudana nyupena menapa? Ngene Swatama. Anak Angger Duryudana nyupena mbok menawa negara Ngastina ketrajang wujude banjir bandang. Pangimpen kang kaya mau banjur disuwunke pirsa marang Sinuwun Mandura Prabu Baladewa rembukan durung rampung ana babak anglayane jujul Hanusuli. Ya kuwi tekane pendhita Kendali Sada kang peparape Begawan Anoman. Nanging Begawan Anoman iki mau tekane sajak nganeh-aneh. Awit Anoman ngaku yen jenenge dudu Anoman ning Begawan Mayangkara pujangga agung negara Loji Tengara. Kamangka negari Loji Tengara menika menawi boten klentu maksih ke bawah perintah kalian negara Ngastina. Pancen bener kaya mangkono Kartomarma. Yen pengiraku Anoman kuwi kumpulane karo Pandhawa. Kamangka wiwit biyen mula nganti tekan saiki Ratu Loji Tengara kuwi ora tau gawe ada-ada, ora tau gawe dak-dakaning pasulayan. Lah kok iki arepe nyilih dampar keprabon negara Ngastina iki mratelakake lamun Ratu Loji Tengara kepengin jongkeng palungguhane sinuwun Prabu Duryudana. Mekaten paman. Ya pancen kaya mengkono. Mula kang mangkono iki panggraitaku. Anoman kuwi rina wengi kumpulane karo Pandhawa. Iki mengko aja-aja ratu anyaran sing lagi wae diwisuda mapan ana Loji Tengara kuwi ratu sulapane Pandhawa supaya kinen ngogak-ogak katentreman negara Ngastina ngobak-ngobak banyu bening kang sarta ngogreh-ogreh kawibawan negara Ngastina. Mula kang mangkono iki mau dadi dukane Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Kurawa aja negakne lakune Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Lajeng kersanipun kados pundi paman? Dombani lakune Sinuwun Mandura Prabu Baladewa yen ana bobol barating perkara Kurawa kudu melu jumangkah, Kurawa kudu melu kumrembyah ngrampungi perkara iki. Yen perlu Anoman dipateni ratu anyaran sing jenenge Prabu Tongtongsot Belgedwel Beh ratu negara Loji Tengara sisa diilangi nyawange dibedah pisan Loji Tengara. Lho niki trawaca dawuh pangandika paduka ngestakaken dawuh muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama kula wonten dawuh paman metuan jaba kaya adat saben pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabodholake dina iki kakirapake para wadyabala Kurawa aja nganti tundha bima. Lho nggih amit madhal pasilan Kanjeng Paman aja kaya bocah cilik sing dari lakumu Swatama umrekang bala lumares Pramadya
Swarane rame gumuruh pindho ombak ing samudra. Yo, yo, yo.
Kanthi tumu salame mong awase eling lukitaning alam kadiwedyaning tumati weladalah ya jagat ya dewa ya Banara anggone Anoman lumarap ana negara Ngastina tinemune jebul kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan ketitik kae ndak sawang ana prajurit segelar sepapan kang sikep gegamaning aprang manjer umbul-umbul abang gambar ndas banaspati ora pangling kae barisane Sata Kurawa sajake ora narimakake anggonku bakal nyilih wujute dampar kaprabon negara Ngastina ya ta iya Anoman ora bakal mundur ing geguntur ora bakal mendho ing bebaya eling-eling Anoman mung dinuta kelawan sinuwun Prabu Tongtong Sedbel Gedwel Beh kinen ngelingake tumindake Kurawa kang rina wengi mung tansah ndeder marang kanistan nyebar marang rasa memungsuhan he Kurawa
Yo iki Anoman keroyoken aku. Keroyoken Anoman 1000 bareng maju 100 bareng ambrus. Watone Anoman tumumpang ana garis sing bebener, Anoman ora bakal wedi karo sapa wae. Sikra bala kang tumingal rang campo samya mekawi. Leratan sembilan tonton Janyeng kong mengunceng niti Segara cancut kumrekut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jojok antaran bau saya hakti wet latalah durung suwe anggonku lumaku saka praja Ngastina wis kepapak buron laron wanara kusika seta kethek nglose putih pendhita kendali sada Anoman ning kene ora ana Anoman pendhita kendali sada ning kene anane pujangga agung negara Loji Tengara peparapku Begawan Mayangkara arepa malih bulus poleng swatama ora bakal pangling. Anoman, ana paran Bambang Satama, karepmu apa? Karepmu apa kowe ngaku dinutuk lawan ratu sesembahanmu Prabu Tongtong Sebel Gedul Beh? Arepe nyilih wujude dampar keprabuan negara Ngastina kang cekak cukupe? Ratu Gustimu bakal jongkeng kawibawane sinuwuning Ngastina Prabu Duryudana krana dampar keprabuan mono wujud simbole kawibawan. Dampar keprabuan mono wujud simbole kawibawane Nalendra. Mbuh ora edep Anoman mung dapur utusan, Anoman mung dapur duta. Baliya yen kena tak prenggake secara becik baliya. Yen isih kepengin dawa umurmu, yen isih kepengin nyawang soroting srengenge kang sarta pengin ngemut legine gula, ora bakal bali yen durung katekan Kang Sinedya. Bagus. Wani karo Bambang Satama entek wedine kariwanine. Ya.
legan golek momongan bubun golek pacangan merangi tatal grajamu leno pangi terus kelakon tebyak datang melengsati gawe kurone batang kowe wah di janjine ora tenanan Askwe, oh, ya, oh, oh, ah, wes, woi, ah, bah,
ho ha hut ah wek hut no wah ah ho wek et ah wah As Ridu mawar mangawar amormu arahan tengaraning kata kaya butula merpangriting trangga hesti berkata gulungan genderamu bongkok ana kegaman Ratu Sindhu Jayajatra kang bakal magut peranang kono. Aneman mundura lamun kowe isih kepengin dawa umurmu ayo ora sah kakek bebangal Jayajatra njogeta lak kendangi sumekian.
Sukabrabak Sukabranang Gagat waja mlintir gumbala Sukal wijiling sabdo Anoman waduh sanget boten dugamana mbok bilih pepundhen kula sinuwun Mandura ugi mapan wonten ing negari Ngastina mriki mula yen kowe medhayoh ki nyawanga kiwa tengenmu saiki aku arep takon karo kowe Anoman mara coba walien rasamu apa kurang wareg nggonmu ngabdi marang adiku Yai Kresna lah kok kowe saiki tretekan dadi abdine sapa mau Prabu Tongtong Set lah iya kuwi tetho lamun ratu gustimu kuwi bakal ngobak-obak marang banyu bening nerajang marang paugeran kelawan katentreman aku ngerti playune tembungmu kowe bakal nyilih dampar keprabon mongko dampar keprabon mono wujud simbol ateking ratu lah kok arep disilih ki nalare piye tetho lamun ratu gustimu bakal jongkeng palenggane Yai Duryudana mula yen kena tak prenggake kowe minggato timbang salin mungsuh lan Prabu Baladewa Gusti nuwun kula sowan wonten negari Ngastina menika sampun dipun paringi purba kang sarta wasesa mila kapalangana mlumpat kadadunga medhot kula wangsul wonten loji tengara kedah beto wujudipun dampar keprabon sampun malih kok namung jengandika sinuwun Prabu Baladewa ingkang dados pepalang senadyan dewa mudhun gawa gaman bledhek ora bakal bisa mendhake gegayuhane Anoman bagus ilang nyawamu dina iki Anoman Adek Agus Ben Wah Bah ngalno dadamu Agus ambruk semene sing jati ngasetenmu lho aku musuh bedas elek Anoman aja kecilikan iket kegeden ndas kowe
Ratel Nenggala cepak swargamu piangsat elek. Ayo. Oh. Aja mlayu we. Ah. Kang katradang ing dahana wadya sanggep keprabon perang kang obra margata kowe lah dalah yen tak bacut-bacutke iso bablas tenan iki nyawaku sapa sing ora ngerti ampuhe pusaka Nenggala peparing Sang Budhawa ya aku bakal mundur luwih dhisik. Ngalah ora ateges kalah. Prabu Baladewa. Yen ora narimakake karo Anoman, oyakan Anoman. Oyakan aku. Oyakan Anoman ana ing negara Loji Tengara, Loji Tengara, Loji Tengara. Wow. Sintan malas. Duduh patrape Senopati. Perang durung bucik sing dadi kulitmu, durung muncrat sing dadi getihmu. Wis ninggalake pabaratan ya. Nanging Baladewa isih krungu kelawan sumbarmu Anoman. Yen to aku ndokon ngoyak nganti tekan negara Loji Tengara. Sipate wong Mandura ora kuat mambu tantang. Tak oyak nganti Loji Tengara, sisan gawe tak gulung Loji Tengara tire iki. Kartika panjere susumilak wadana kengis pongase dining kusuma memayu harajaning bumi sapa iki ana pawongan busanane ratu ning diapure kaya tikus lah nyepelekke ditepungke wae ya. Aku Ratu Loji Tengara, jejulukku Prabu Tong-Tongsot Belgeduel Beh. Kowe sapa asmamu Prabu Baladewa? Ngaku. Lho. Jenengku ya Baladewa kuwi. Lho bener to? Bener. Kok ngerti sing dadi jenengku? Lho aku mau ngawur. Wapure rambut jaji. Ayo, kowe gelem leren ora? Sing jenenge Tong-Tongsot Belgeduel Beh iki tinemune jebul diapurmu. Kowe gelem leren apa ora anggonmu dadi ratu?
anggonmu duweni pakarti ngogak-ogak katentremaning Praja Ngastina. Apa ya memper? Wong kaya diapurmu pengen nyilih wujude dampar keprabon. Cetha, lamun kowe bakal ngrubuhke adeking Kyai Prabu Duryudana. Gelem leren dali ratu apa ora? Janji ora gelem leren keprabon, tak tibani pusaka Nenggala honcat nyawa Astina iki. Donya pratangga windu wiyat amun-amun lereng gumampang malebek mancolot Sang Prabu Baladewa anggonku dadi ratu ning kene iki ora saka karepku dhewe. Ning disurung karo lapisane para kawula dasih. Ewadene Sang Prabu kok kepengin nglereni anggonku dadi ratu, ya tak leren. Wong dadi ratu ki ora enteng ning abot. Kamijil pangandikamu yen panjenenganmu bakal mateni aku. Lho, monggo ning ngopo bener ngono kuwi? Kowe arep mateni karo aku, kok kowe mateni karo aku? Lah kowe apa tau nguripi karo aku? Yen kowe wani mateni tong-tong Sotbel Geduel Beh, tegese kowe wani karo Gusti sing nyiptakake manungsa, ngono. Awit tong-tong Sot iki iso urip merga diuripi karo Gusti sing gelar jagat. Sing menang jabel nyawaku ya mung Gusti sing gelar jagat. Lah kok kowe lancang arep mateni aku, ngono kuwi apa trep? Panjenenganmu ki ratu dudu bocah angon. Panjenenganmu ki ora ngerti underaning perkara, ora ngerti sanggite lelakon. Lah kok arep mateni aku, patenono aku? Aku trima. Ning sing nguripi Prabu Tongtong iki urung mesti trima karo pakartimu. Wah kakean bebuangal ing kene margane patimu kuwi. Sirwa mancing. Wah. Wow. Wah. Ayo. Arab dengan doakan saya batas masuk hati ini Wah, wah. Kere malati. Ana daya angin sing ngendhangke ragaku. Yo, nadyan dikaya ngapa lan kepiye? Aja gembelo sirahmu. Jagat iki bisa tentrem merga ana Dewa Wisnu. Mongko Dewa Wisnu nitis marang adiku Kresna. Kresna, kowe ora bisa mateni ratu sing jenenge Tongtong Sotbel Geduel Beh ora sah ngaku dulure Ratu Pandura. Ora mikir Allah
sempurna supaya datang Indra. Bambang Puranta Dewa iki Sing langit gelap-gelap katon leregin canging alis Oresang maweh kehambrung Bambang Puranta Dewa sing dadi kekasihku satriya kabur kanginan kemul mega akeh kudung langit ora bakal mandhek anggon kula lana brata munggah gunung mudhun jurang tak lakoni krana sedyaku bakal hangupadi ratu kang minangka dadi titising Bathara Wisnu lumahing bawana kureping ngakasa dina iki ora ana ratu kang kecondhokan Bathara Wisnu kejaba mung Prabu Sri Bathara Kresna aku kepengin ngudi indahing ilmi gayuh wimbuing kawruh marang panjenengane kabar kang sumebar pawarta kang marata Prabu Kresna kuwi ratu kang mapan ana ing negara Dwaramati. Yo. Puranta Dewa bakal sowan ana Dwaramati. Dina iki uga tak suwitanane Prabu Kresna guronane Ratu Titis Wisnu kae. rasa sedina kaya setahun sakane kaya wong dina wengi tak bisa guru aku tansah menjadi siramu bayanganmu ngatongi beda sepulane iku merasa kangenku salin sandangan dhisik Dik Bagong arep dadi ratu arep aku dadi patih iya ning awake dhewe ora iso nyelaki atine awake dhewe jane awake dhewe iki luwih menikmati dadi wong cilik ya Tru ayo salin dhisik hiburan dhisik mergo nek awake dhewe lelagonan nganggo busana ratu kowe nganggo busana patih iki ora sak patute ngono ya heeh dikendhoni sik suasanane. Lagu apa ki mau? Lagu kangen, ya lagu nganjukan. Kuwi karyane Ki Joko Suwani Suwargi nganjuk. Nganjukan, heeh. Ya ana kangen, ana kencan kuwi. Dadi lagu nganjuk ki akeh. Ngono ha iya. Ah, iki awake dhewe
rembug kang tanpa guna masih dalam rangkaian ya kuwi HUT pasar sayur jetis ngono kaya sing diaturke awake dhewe mau ngarep. Alhamdulillah basyukurilah bombong kaworan bunga. Wah ora krasa wis 4.9 ya Tru. Ayo. Ternyatane nyambut gawe menika nek didasari kanthi ati bombong ati bunga menika wektu menika ora krasa lumereke wanci kok ketok cepet banget. Senadyan ademo kaya ngopo hawane ning awake dhewe kudu tetep sumanggeming gawe. Ternyatane para panitia nek nyugata marang awake dhewe sak kanca wis ora kurang-kurang. Mula ora ketang kepiye-piye awake dhewe kudu tetep semangat dalam menghibur kang sarta paring melipur marang keluarga besar ingkang lenggah ana ing pasar sayur jetis. Wah luar biasa. Luar biasa penontonnya wiwit sore wis rame. Iki wis kari sing santai-santai mung kari atur panglipur, atur tetembangan sing durung dipinangkani, lumantar WA Kang Sarto Nawala Kang Tumibana ing pangkon. Apa bae, Tru? Iki ana sing mundhut karya besar Ki Haji Anom Surata nuwun inggih menika lagu yang bernapaskan karo agama. Pepeling bepeling. Nah, dibawani dhisik karben kanca-kanca leren lerem luwih dhisik. Bawane dandang gula sak rampunge dibawani mengko gek ditibake pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata gek Pakde Gareng wayang wong munggah. Iya. Monggo dipun bawani langkung rumiyin Mas Heru. Nggih niki amit sewu Mas. Nggih. Biasane nak teng abdi Mbah Gareng niki sing ngaturaken. Maksudnya kula amit ngoten lho. Oke. Nak teng abdi kan Mbah Gareng niki. Ingkang nindakake. Pangestude, Mbah. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke Kisuk kamangka kanca-kanca ora leren nganti kurang petang bengi neh. Iya. Wis dikenek hawa ngene ora apa-apa. Yo kanca-kanca iso menyesuaikan nek hawane ngene kudu piye. Ya. Iso. Aku gumun karo sing bonang lho biasane enek balungan-balungan sing nganggo kalungan apa slayer apa sarung biasane nomesu sing bonang. Iki mung lah kok dhisik dhewe nganggo nek enek sing balungan nggawa sarungan slayer apa sarungan kalungan sarung pajak jaranan ngisin-isin. Lah kok dhisik